Ayo kanca para kanca timbang turu sore-sore nonton bujang ganong ngecer Pokono Jaya. Sowan-sowan kutha Pono Raga. Tinggal bocah bagus, wah tepuk kakaki.
piye wong tasih digowo. Oh ah oh oh ah oh oi. Ya. Oh. Sudah bagus. Kita bocah rinci. Cadak gulune teu tak. Malah elek. Hot. Iya. Hot. Lah kok bablas iki marek. Guyo. Ki tak koprok lho. Krungu. Suwira pedhok ya Allah. Oh ya batal nyang. Meh rarene aku jadi. Bila. Kamu mau apa? Kuwi anu iki seneni Kak Seto kowe kok iso anak di bawah sumur kok mbok abeng iki lho. Umur. Yo cah ning sumur-sumur ki gak Di bawah genset. Sing apik tak contoni sih. Dicontoni adike apa aku? Awakmu Aku, engko nek adike malah saya wirang kowe. Sing kulurno rene kan kowe to. Aku ra gelene ya dinyang. Ya, wong aku entuk rezeki ya nggawa raimu lho. Aku entuk rezeki ya panggang nggawa dirimu. Gowo-gowo akeh kowe. Wah, 150 aku 100. Ya ora wong aku lho tambahane ya mok 5000 lho. Sego pecel tok iki. Menangmu mau gayor ki lho. Nyawa. Ora tau main. Oh enggak, diselenger Mas Tangu. Jamu kan elek-eleke saulan pisan. Gunamu iki. Oh. Tangannya aja dipas nang glutru dia. Anake wong. Yo ya. Ngene iki lho jaranan arane BPJS. Harus siapa? Iso. Aja ngisin-ngisini ya. Gak. Soale opo? Soale dhisik iki tahune cilik, saiki gede-gede. Soale jalmo. Jalmo bolong lho. Duduk to, Kek? Duduk kae mojo kae. Lah, Kek. Kek jaranane kek kabare piye? Mati. Gono borek lho iki. Borek ya. Kowe nek ngomong jaranan mati iki gak penak rugi aku. Nggon aku main. Di. Loh,
Aku mau neburi pengen ngomong, aku gak tau mau jane jarinanmu. Aku samar kulek jarinannya wis mati ya guys dong. Aja. Aku sing gembian ketawa lho dinyang terus. Alasane nek ning omahe kowe lho mangan yo nggo segone mbokku. Wendak yo. Tapi beras ora nempur kok iso. Jare wis sugih. Sak warai iki mau. Aku. Bayahmu. Aku ora Joshua lho. Yo nek ora sing nanggap mriki RT pundi niki. Nah, yo ora iso teko kene jalmu iki kok iso. Aku getun budal. Lah nyapa? Lah nyapa ketun? Urung mangan blas ya. Nek kok rolek pecel memang. Lagi teko kowe langsung maca namane mangan piye buke sing bagian jogo. Jalmu ki 9.000 resik ngono lho. Iki lepas. Iki lho ya bose ya Dik torok sih kok iso. Aja ngono to, iki ora 9.000 rumasamu ngene-ngene adato kok Kediri ya. Lah piro? 6.000. Klek 6.000 Malah anjlok. Wah, karek saya. Dipek-pek songo malah njaluk mudun. 6.000 ade 50 iki. Gak, pakai swidak. Unjulan 10. Tak tambah 5.000 neh meng, swidak 5 dadi kowe. Oh, lagi main pisan terus gundelmu anyar ta itu. Ayo, Cok. Ditanjakno. Tasnya di ora apa-apa. Gondrong labanan. Geton aku ngejak kowe ngene iki. Nduk, aku bingung sing nyano sing bener iki apa sing bener iki. Atra tak salahne ben jaranan iki elek. Oh. Lah nyapa kok bicarane elek? Lho tak apik-apik 9.000 dadi 6.000. Panjere. Loh, umume jalanan nek kejop lak manjeri. Iki ben ra batal tak panjeri. Tak panjeri malah. Lho carane ben gunamu main. Ben gunamu main iki aja kowe aja njaluk panjer. Panjer ono wong sing ape nanggap ngono lho. Kowe dhisik gunamu rung juara siji ning Kertosono lho jane yo murah-murah jane. Heeh. Wis oleh juara siji kok. Iya, 7,5. Piro to? Umume piro to? Papa cek. Wi 8,5 sak ngekrome sikiliran. Ayo Raja, sithik edang iki kancane jek akeh. Ya. Tokno kate asamu. Kowe nyamuk kok, kowe komplain nyamuk. Anak iki. Loh, jane nek ki anakmu yo kudune ireng lho. Oke, sebelumnya saya mau mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berkatuh. Sore ini kita kembali bersama jalan topnya Jawa Timur, topnya Asia Tenggara masih bersama Jalmo. Prono. Pakai pisan nih jalanannya lali. Jalmo Prono Joyo, tepuk tangannya mana?
Ya nek sapa ucul. Ya ana sapa to? Som anakmu Som. Nggih. Ojo kok iso Ganggu sandang panganku. rambutnya terbang ini masamu kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini Jalmo Pranajaya Jalma Wanatata. menghibur Hibur. warga masyarakat Gambir rejo. Gambirjo. Nggih. Semoga seluruh warga masyarakat Sambirjo Gambir. Bir gambir. Bir. Gambir. Bir. Tambir. Tambir iki bojomu. ngene iki lho nek panjer entek gampang kleru aku. Iya yo. Dongakno didongak-dongakno masyarakat Gambirjo mriki. Gambirjo. Nggih. Pinaringan rezeki lancar. Alah kesleo cah. Nggih yo. Wis tak omongi to nek jaranan Suloyo iki Suloyo. Mugi Mugi rezekine lancar. Amin. Jantan tanggungane lunas. Amin. acarane opo mugi rezekine lancar lho. Iki apa to iki? Oh, kilo dhuwur kilo. Iki acara iki peno gabut. Wah, alah onere warung barokah. Oh iya. Ndi to jasa ngenteri? Iki lho. Dhuwur kilo acarane. Arjimak Arjimak. Arjimek. Yangkrek iki. Cimek. CIC. Lho lho. Cimek cici cemek ngene. Kuwi temenan. Kok iso cici emek iki lho. Gak ro akeh arek. CIC MEK Sogun. Timbangan. Kowe nang juga nasi. Maju sik to, Bu. Kangen kowe aku, Bu. Rodaan raimu beluk. Ora. Ayo kletangan. Yo ora beluk, raine trah beduk karo kuwi. Ora tau disulap. Piye? 50. Ya. Kangen wong-wong. Tidak lupa kami seluruh kru dari Jalmo Pranajaya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Keamanan, Bapak Polisi, Bapak TNI Cocok. karena sudah memberi izin. Nek sampean gak ngewe izin, aku sesuk badok opo. Cocok. Kaya aku yo nek kene tok. Oh, curian. Kok kene 50 tak go mulai bensin 10. Ya. J 40. SPP-ne anakku 30. J 10. Nah, Apa we? mau ada sego karo kangkung. Ya ora dadi ngopo. Lah kok nyambung nggone. Kowe kene enak wong wedok mesti ngono lho. Iki lho sing nek kerja iki. Iki lho badange. Bikin onar. Mbok iki lho dindak iki lho tanggapan iso sak anak turune diunggahne kabeh iki sesuk mbok tanggung dhewe wis Din. Sak pikem mbok jak itu. Ki mung dhek esuk ra masak. Iki sak omah iki jarene mangan gratis. Makmu mung tak parani ya makmu ra masak to. Makku lali masak tapi melayune ning sekolahan. Guyu. Lho pakmu ya ora tanggung jawab kok wayahe bayari. Tapi kan pakku iso golekne porsinan MBG. Mangane melok MBG, kesehatane melok BPJS. Kuwi bantuan tok uripmu. Pakku kejar paket C. Pakmu sing silite buntut itu. Itu nek iki sing metundi. Lah iya. Oh nyandak pakku. Gak. Pakmu sing poloke krum-kruman lho kon. Gue ngapunten Kang Kata. Lho, sik kok nyandak Pak. Aku wis njaluk sepuro Pak meneng-meneng mbok candak-candak makmu sing silite ki lho kabeh papat ki lho. Tak jigale. Wis trimo jan as njaluk sepuro wis njaluk ngapura mak. Lha kok nyandak Pak kowe? Lho, Mbokmu sing saiki nyalon dadi bendara Pasjang lho. Kon rene gak wadi ta. gak iso. Induk RW tak duake. Oh, Mbok RW. Nyandak, Mbok. Lah kowe nyandak, Mbok. Iya komu dodowe ning Gulupur ora. Yo ben wis Mbok kadung emosi ya. Mboke buat. Mbok emi. Mbok ya, Pak. Mak sing mbok wis. Bah. Bahe. Mbak ya, Pak. Mbakmu sing lakune ngene lho. Tekene tak cupuke tak tuwae. Ning sawah-sawah. Nyandak mbah kowe. Lah nyandak Mbah. Mbahku lagi dipiton-pitoni dinginane. Ya rene, mbak lagi dipiton-piton iki. Kecilian ro tau diake kok.
Belane kirek. Kirek. Jadanan ngene kaya payu to ya. Yo apik kok iso. Apik kok iso. Dukune rasa pajake. Ya cah diselehno cah. Ai. Panggilan siapa? Dek Yoga. Soga. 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 Betul teman. Ayo, persiapan. Persiapan. Generasi penerus. Sandalmu bosok mawon gue toh. Oh matahari. Iya. Panjak-panjake ngerteni to. Iki ganane loro tok ambekane iki lho. Iso. Wong durasine ya ora tak agah lho. Loh. Gak yo pemene di kene artis itu kayak panggahke to. Oke. Kasih le maksudnya jalmo iki lho. Iso. Sing ndi artise? Ya sing nom-nom ngisor ke apa sing tuwek-tuwek ning dhuwur ki? Nek iso ki jaran ki ndak medhun ndang bar. Pilihane lho ra gene-gene ah. Dindai sak ngisorku lho kok sing tuwek-tuwek. Masyarakat Gambir. Request apa? Sing kulon sik lho ya to. Oh iya, kulon. Iki madhep nganti to Kirana iki? Iki Kirana madhep nganti iki? Pindah nggon madhep ngidul mari kono madhep Oh, iya. ngalore kok bingung iki. Bayar pene tuh kono kompas. Bisa lali. Denginane lek madhep ngidul. Bu. Niki request lagu napa nggih? Ibu Pertiwi piye to, Bu? Gambir sawit lho. Hah? Penagadir, pentel kecokot lho. Gak tajik. Taji. Apa to? Taji pae kancamu niki lho. Taji. Koclok. Taji pae kancane. Request lagu kok Taji lho. Sebetulnya lek Taji. Ini cah cilik nggih dolanan Pak Saya mriki. Taji ini jenenge nom-nomane Ran. Tajiran aja. Ya jenenge Pak Manan. Yo Rusdi Peyok. Sing ono apa request sing ono? Nggih, nyuwun apa, Bu? Lagune monggo. Karjo. Nyandak privasi lho. Apa kuwi? Nong. Oh nggih. Sembarang. Karjo iki wedokane. Oke. Iki lemar. Gala-gala. Napa niki?
Oh, nggih. Oh, makasih. Hei Sona, hei Sona. Kamelia. Nggih, Sing ditakoki iki panitia. Kamelia, Bos. 5.000 ya separo no bingung nek repe. Lho, 5.000 ki intro tok. 10 lho, kowe nek motomu kok Oh, iya. cepoten to. Makane to malih dadi 8 to. Bisa. Motone papat Joshua kuwi. Lah modelmu ngene kaya malih payu. Disepoti. Lah sing ngarep rambutnya kok dhisik to kowe iki? Ya kok sik tekan Kamelia terus Oh dicelok dhisik. Jelok apa? Moga. Wah sabar. Njaluk napa, Mbak? Ayo Mbak Aki. Salma. Kendang gue semangat toh, kayak ning rekotane berkah talenta ngono ya lho. Semangat iki. Ini melo YouTube berkah talenta. Sikit kreweng. Anu, Mas buat nyanyi, yo. Mboten. Gak aku, nyanyi aku, ndang nyanyi. Jok. Aku niki sambatan celukan tok. Banter ram. Ya apa-apa iki. Sambatanmu Niki menawa nek ditambahi itu. Apa doh? Request. Oke. Ini dikasih apa ya enaknya ya? Penyanyi. Apa? Oh Kamelia. Jarine siapa? Aku ki bayaran 50 bukan numpuki kowe. Kamelia. Permenmu lollipop. Ya. Ini duitnya siapa? Duitnya siapa Mbak Calang? Wingi bar bancaan aku. Berkat kan 5.000 sih. Walimahan. Yo Kamelia, boleh? Neng rapopo. Stop. Ngene arep awang-awang nang jalma yo terus ditabarangi kaya ngene kabeh. Jos kabeh.
Prabu sing uga ingkang haraya prengsani wang Bathara minangka delaning kawruhan Jaya Kapiwara Hei Menjel sang Jaya Kapiwara ya sang Resi Wanara sang Demang hoi ha hoi ha hoi ha Titi mangsane kekering jawirapene pasewakan aku Yo!
Sura, Sura, ini. Ayo goyang bareng-bareng dulur. Damai mas, damai. Sing penting gayenge, aja tawurane. Jalma Pranajaya cinta damai. Soalnya apa?
Adik-adik sing nang arep panggung lho. Tresno
Nanda Bronto kadung lara sambet sambet somo rino wengi sing tak puji aja janjine muga bisa Thank you.